bojone anyar gandhengi dipamer-pamerno nanti dijak bendina dikeloni anyar menjajal kawak ora maksud iki nek nalikane anyar wis kaya-kaya ora duwe kesel tapi bareng wis kawak ora kesel awakku ora enak paling alah rasane paling yo ngono kae ngono kuwi nggih napa mboten apike nalikane anyar tok menes gak usah dienggo meren-merenan ndak perlu munggo ing Allah mulya ora krana sugih bondo donya pangkat derajat tapi krana iman lan takwane makane urip niku ora kena sombong nggih napa mboten kepala ini letaknya kedudukan tapi ngapunten kepala ini letak kedudukan bokong ini manggone ana nang tengah kepala tempat kehormatan tapi nalikane salat rukuk posisi kepala punggung dan juga bokong harus sejajar maksudnya di hadapan Allah semua makhluk itu sama yang membedakan iman takwa tapi posisi sujud kepala tidak boleh lebih tinggi daripada bokong derajat manusia niku Allah sing ngatur mula jangan suka sombong jangan suka merendahkan derajatnya orang lain. Hidup itu seperti roda yang terus berputar. Saiki nang ngisor mengko nang dhuwur. Nek Allah ngersakne kun fayakun jadilah mula terjadi. Saiki melarat mengko dadi sugih. Saiki sugih mengko dadi melarat. Nek Allah ngersakne pirawan semudah membalikkan telapak tangan. Jangan meremehkan seorang anak kecil yang meminta-minta. Atau jangan suka meremehkan anak kecil pengamen di jalan atau sekedar dia itu penjual tisu atau penjual balon. Bisa jadi suatu saat ketika dewasa dia akan menjadi pemimpin bagi semua orang. Niki urip Gusti Allah niku nek bolan-balene nasibe wong niku gampang kok trimano saesteh wae iso ngangkat lan ngedukne derajate menungso. Nggih napa mboten? Lah nggih itulah kehidupan semua terjadi atas izine Gusti. Tapi kalau panjenengan sedaya kedah emut kehidupan terjadi di dunia senang susah api Allah niku wis takdir saka Gusti Allah dan semua pasti ada hikmah yang baik kang gini kula lan panjenengan sedaya sing penting syukur urip aja padha takabur aja kegeden gengsi sing penting fungsi mengukur keinginan dengan kemampuan rasa meri rezekine wong liya aja tanggane tuku kalung bingung tanggane tuku gelang awak meriang tanggane tuku kulkas awak langsung adem panas ya Allah tanggane tuku motor lambene mecocor wong kene eneng ngoten niku wong ya teko ya Allah kuwate tuku TV cilik rasa geger TV gede wong cilik gede ya padha wae. Lah nek sijine sing cilik ki nyetel Indosiar, sing gedhe nyetel Indosiar. Sijine ki sinetron, wae sijine ya sinetron. Padha wae. Ndak mungkin sing gedhe sinetron ki tayangane apik sinetrone jos. Lah bareng TV cilik mung iklan ngejak kreditan. Ndak mungkin. Nggih. Sing sijine nyetel ANTV, sijine sing gedhe nyetel ANTV. Lah nek sing gedhe iki Bollywood, sing cilik ya padha Bollywood-e. Ndak mungkin TV gedhe karo TV cilik padha-padha nyetel ANTV-ne. Sing gedhe sing metu kuwi ngono Syahrukan lah kok sing cilik kok Lucinta Luna. Kan ndak mungkin ngono kuwi. Mungkin apa mboten? Asyaki parlagi panci banke miuri jinki ki yarzo khonara hosi mijuri कुछ पा गई तुझको गया जाने मुझे क्या हो गया जागी जागी सोई सोई रहते कोई मेरे बेकरारे कोई जानी ना रोता है दीवाने बड़े छेरे मुझे कारी कारी आज मैं आना रे दिल माने ना सपनों की है दुनिया यही मेरे आंखों से देखो जरा चुपके से सुन किस पल के तुम padha ya Allah ayo monggo urip teng alam donya syukur datang nikmati Gusti memanfaatkan waktu dengan baik kagem fasabihul khairat berlomba-lomba ing kesaenan manut Allah lan manut dateng Kanjeng Nabi hikmah Isra Mi'raj pengen mlebu swargane Allah syarat kepindo aja sampai pisan-pisan ninggalake salat. Dadi salat iku perintah langsung
langsung saking Allah lantaran Isra Mi'raj Kanjeng Nabi perintahnya maune boten gangsa tapi seket. Tapi keranten Kanjeng Nabi nalikan Isra Mi'raj teng langit sab siji nganti teko sab pitu kepanggih nabi-nabi lintunipun. Kepanggih Nabi Adam alaihissalam, kepanggih Nabi Isa alaihissalam, saha Nabi Yahya alaihissalam. Tengene langit ketelu kepanggih Nabi Yusuf alaihissalam, langit kepapat kepanggih Nabi Idris alaihissalam, ke langit kelima kepanggih Nabi Harun alaihissalam, langit keenam kepanggih kali Nabi Musa alaihissalam, langit kepitu kepanggih Nabi Ibrahim alaihissalam. Mireng Kanjeng Nabi nampi perintah salat 50 wektu sedina sewengi kagem sedaya umate diprotes kalih Nabi Musa. Nabi Musa niki nderek urun rembug, Kanjeng Nabi umat jenengan niku wong ndek-ndek cilik-cilik umure gak dawa 24 jam 50 wektu sedina sewengi yakin klenger gak iso nglakoni. Jenengan nyuwun keringatan dateng ngene Gusti Allah nggih Kanjeng Nabi limpak napa 50 dilongi 5 nyuwun korting kari 5 lho karo Nabi Musa sik diprotes subuhe kon ngilangi. Subuh kan ngilangi Kanjeng Nabi ngesakne umate jenengan isu-isu kon tangi ngantuk-ngantuk penake wong turu. Apa meneh manten nanya lho alah asik anyar isu-isu dadak kon keramas sakno. Tapi Kanjeng Nabi mboten Nabi Musa pun isin kula 50 kantun 5 kok nyuwun korting malih mboten. Kula lampahi kali sedaya umat kula 5 wektu sedina sewengi tapi ganjarane kaya dene nglakoni salat 50 wektu sedina sewengi. Makane kula jenengan sedaya menawi ngakune tresna dhateng ngene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hargailah perjuangan Kanjeng Nabi sudah memperjuangkan swarga kagem umate termasuk kula lan panjenengan sedaya. Ngakune Islam aja sampai ora salat iku mboten dangu nggih napa mboten. Nek wis mati wis ndak salat wis to. Salat ki nalikane urip tok. Nek wis mati mboten salat berarti salat rak mboten suwe nggih napa mboten. Makane ngakune Islam aja sampai ora salat. Tangga kula SMC Mbak salat terus maksiat jalan amar ma'ruf nyambi mungkar. Tiang mriki nggih enten mboten niku. Gelem salat niku alhamdulillah. Raketan setahun ping pindho salat wis alhamdulillah. Paling tidak niku nalikane teng ngarepe Gusti Allah wis dadi nganu makhluk kita wenehi urip lemu syukur piye. Lah kula nate sujud to Gusti raketan setahun mung ping pindho. Ditakdir tau sujud ping pindho alhamdulillah. Tapi lek mlebu swarga kapan ki ya nyantole ya rada suwe niku. Kamangka menungso niku pengene ra yo sing cepet ngrasakne sing penak nggih napa mboten? Pramila kuncine swarga utama nglakoni salat aja sampai ditinggalake terutama orang tua. Monggo dados yang sepuh pengen keluargane rumah tanggane ahli salat putrane solih-solihah dadi wong tua kudu nyontoni wong tua sing ahli salat aja sampai pisan-pisan boten salat. Wong tua boten purun nyontoni salat jangan harap anak turune dadi bocah sing ahli salat. Kalau anak laki-laki tidak sholat, bagaimana nanti dia akan menjadi pemimpin bagi keluarganya? Seorang wanita tidak bisa sholat, bagaimana nanti dia menjadi ibu bagi anak-anaknya? Kalau anak-anaknya tidak sholat, raisan dongane wong tua mula cilok kok kanggene wong tua. Pramila kepengin putrane sholih-sholihah dadi bocah ahli ibadah, wong tuane kudu gelem sregep anggone nglampahi sholat. Sholat niku hubungan yang terpuncak antarane makhluk kali sing gawe makhluk kalian Allah Subhanahu wa taala. Budayakan berjamaah wonten masjid ageng, masjid Hasan Munadi, aja mung gedhe bangunane tok apik wujude tapi ayo monggo didamel kanthi salat berjamaah. Kanjeng Nabi Isra Mi'raj berawal dari masjid, berakhirnya di masjid. Menawi masjid lingkungan kula panjenengan sedaya Semarang anggene jamaahnya, majelis taklimnya insyaallah barokna haulah, berkah sekelilingnya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kanjeng Nabi nglampahi Isra Mi'raj niku sanyata Allah dawakan subhanalladzi asra bi abdihi. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Kenapa menggunakan kalimat bi abdihi hambanya? Sebab ini sebuah pengakuan Kanjeng Nabi diakoni sah kali Gusti Allah dados hambanipun Allah Subhanahu wa taala. Nek selama ini kula jenengan sedaya rak mung ngaku-ngaku, nggih napa mboten? Aku ngaku-ngaku umate Kanjeng Nabi, ngaku-ngaku hambane Gusti. Nek ngaku-ngaku tok ngono ya
ora patiya apik. Nek gak diakoni kan dadekne ra kajen, nggih napa mboten? Sing dadekno apik niku nalikane ngaku-ngaku lan diakoni. Ngaku-ngaku ndak diakoni niku ra tiwas dadekne wirang. Makane kanthi salat kula jenengan sedaya berusaha muga-muga bener-bener diakoni dadi umate Kanjeng Nabi lan dados makhluke hambane Gusti Allah. Kanjeng Nabi saderenge diakoni sah hambane Allah nglampahi Isra Mi'raj, Kanjeng Nabi melalui perjuangan dan ujian yang beratnya luar biasa. Maksudnya wong urip nek pengen gayuh ridaning Allah itu harus melalui proses, kadang melalui senang, susah, duka, luka. Niku cobane wong urip. Wasta'inu bis-sabri was-shalat. Kuncine sabar lan uga salat. Ora ana menungso sing ora diuji kali Gusti Allah. Tapi pangapunten dadi menungso niku aja sok padha kemrungsung nggih napa mboten. Ujane wong niku dhewe-dhewe. Dewa sempat pelatakan dan sering saya sampaikan ujian manusia itu masing-masing. Urip namung sawang sinawang, gak usah membandingkan nasib kita dengan nasibnya orang lain. Kadang-kadang jenenge wong niku wis diparingi ujian, ya Allah kula nikah dangu Gusti kok dereng diparingi keturunan, ya Allah tanggoku kae lho ketok anu kok tapi kok anak kok brudul to, ya Allah aku ki ndonga bolak-balik pengen sugih tapi kok ora keturutan to, ya Allah. Allah mungkin hanya sekedar menunda, tapi yakin Allah lebih tahu apa yang dibutuhkan oleh hamba-hambanya. Dalam 12 bulan ada 4 bulan yang disucikan Allah Subhanahu wa taala. Nggih menika Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram lajeng wulan Rajab. Ramadan kok mboten, Mbak? Ramadan menika gadah sebutane piyambak. Ramadan menika dipun wastani Sayyidus Syuhur, raja atau ratu penghulu atau tuan dari seluruhnya bulan. Menawi Rajab menika termasuk ing salah setunggalipun wulan ingkang dipun haramaken disucikan dimulyakno dening Gusti Allah. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram lajeng wulan Rajab. Ingkang kula panjenengan sedaya sak menika pengeti nggih menika wulan Rajab. Wulan Rajab menika wulan ingkang sae, bulan yang istimewa. Nah, istimewane wulan Rajab menika manggen wonten ing tanggal 11 kalian tanggal 17. Kenapa to Rajab niku istimewane kok ting tanggal 11 kali ting tanggal 17? Sebab ning tanggal 10 wulanipun Rajab Ibu Siti Aminah kalian panjenenganipun Sayyid Abdullah Romo kalian ibunipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nembe kumpul niku ya kumpul niki awor. Ini ngomong soal niki nek para santri-santri iki sik urung padha rabi ngene iki nek. Tapi nek tiyang ingkang sampun rumah tangga rak pun genah kumpul wis napa wis rak pun cetrok. Dadi awor wis teman-teman. Lah namanya suami istri niku nek awor, nek kumpul turun rahmat Allah Subhanahu wa taala. Mbok jangankan kok sampai awor, jenenge bojo mesem nyawang bojone kanthi seneng ngoten mawon turun rahmat Allah Subhanahu wa taala dalam kehidupan rumah tangga. Amin Allahumma. Apa meneh kok sampai kumpul. Nggih. Tenggone kita Fathul Izar niku malah dipun aturaken karo bojo niku lho guyonan tok niku urung sampai kumpul. Apa meneh kok sampai kumpul. Sak jam tok niku mawon lho. Luwih utama tinimbangane salat sunah 1000 rakaat. Ayo tak kok iki santri-santri ki tahu salat sunah 1000 rakaat. Dereng natos salat sunah 1000 rakaat. Niki sing sepuh-sepuh ngapunten natos salat sunah 1000 rakaat napa dereng? Salat sunah 1000 rakaat sing nyekel mike ya rong tau wae.
Lho aku iki jujur lho ngapunten. Lho salat sunah 1000 rakaat jangankan kok ngantos 1000 rakaat. Sing salat sunah 11 usaha sing 23 traweh kuwi lho niteni imam. Ngarang-ngarang nyang kadang-kadang awalan karo akhiron Ramadan. Nek awalan wis sregep nang masjid ngantek blok. Tengah-tengah kotong. Saya tambah akhir lah alah jamaah saya nyolot maju. Soale seneng guri ngono padha budal ning gone PCC. Blonjo. Paling kaya Ramadan trawehan terakhir iki balik bek neh. Keren-kerenan kok ngoten. Wis 11 utawa sing 23 kadang-kadang niteni imam kok. Imame sapa lho, Lek? Nek imame surate ndek-ndek nggih traweh cepet ngono ya teko. Tapi nek surate duwawa gek suwi, nek ra ngono ki imame wis sepuh, rodok pelo, nek maca kuwalem. Senadyan to surate ndek-ndek wis suarane rapati cethok, wirik gek alon. Saking alone makmume ngantek keturon. Ngerti sing imami suwi malah golek masjid liya. Tapi sik lumayan golek masjid liya, kadang-kadang gak gelem nyang kok. Tapi niki Madiun ngene kula mriko kathah. Nek modelan Ponorogo nu ketok ya padha ae. Boten Allahumma sholli ala Muhammad. Panjenenganipun Ibu Siti Aminah kalian Sayyid Abdullah niki nembe kumpul. Lah ing tanggal 10 Rajab dinane Jumat nalikane kumpul menika Allah Subhanahu wa taala nurunaken cahyanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun titipaken wonten rahimipun Ibu Siti Aminah. Memang secara fisik Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku lahir ing wulan Maulud Rabiul Awal, tanggal 12 Rabiul Awal, malam Senin tahun gajah, lahirlah junjungan Nabi kita Rasulullah penghulu alam. Beliau pembawa cahaya dari alam kegelapan hingga kini menjadi terang. Terciptalah dinul Islam Muhammad ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku ing Rabiul Awal lahir nggih Rabiul Awal, sedane nggih ing Rabiul Awal, hijrahipun dari Mekah ke Madinah niku nggih Rabiul Awal. Lho hijrah sanes Muharram, Mbak. Wong sing dipengeti niku Muharram niku hijrahe Kanjeng Nabi. Perintahe ing wulan Muharram, tapi anggenipun Kanjeng Nabi nglaksanakaken nembe ing Rabiul Awal. Sebabnya semua gerak-geriknya polae Kanjeng Nabi kalih wong Islam niku diawasi kalian wong kafir Quraisy. Badhe medal saking Mekah niku angel ra karu-karuan. Pramila senaos perintahe wulan Muharram anggenipun nglampahi nembe saged ing Rabiul Awal. Sedane Kanjeng Nabi nggih Rabiul Awal, tapi yang kita peringati hanya cukup di lahirnya maulidnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dasno fisiknya Kanjeng Nabi lahir ing 12 Rabiul Awal, tapi cahyane nurnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun titipaken wonten rahimipun Ibu Siti Aminah ning tanggal 10 wulane Rajab. Pramila ing tanggal 11 wulane Rajab kula panjenengan sedaya niki sami ngadah-ngadahaken anggenipun maosa sholawat, hormat, wujud mahabbah datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hormat turunipun nurnya Kanjeng Nabi dipun titipaken Allah dening rahimipun Ibu Siti Aminah. Lah Rajab niki wulan ingkang bener-bener sae 10 dan juga 27. Kenapa yang tanggal 17? 17 niku loro karo 7. Niki bukan hanya sekedar sebuah angka,
tapi pun diskenario kalian Allah Subhanahu wa taala. Loro niku Gusti Allah lan Kanjeng Nabi, loro niku bumi lan langit, loro niku Isra wal Mi'raj. Mula dipun wastani rojab loro sing mustajab. Pitu niku pituduh saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Kanjeng Nabi sowan dateng ngersane Gusti Allah nglampahi perjalanan Isra Mi'raj, bumi lan langit sowan dateng Allah perlune nampi pituduh petunjuk dalaning swarga. Nggih menika salat 5 waktu Isya subuh zuhur asar lan maghrib. 17 Rajab Jeng Nabi Muhammad melampah dalu kaya kilat, Allah paring iku mukjizat diterekne Jibril malaikat. Allahumma barik diiringi pas sholawatan tok. Maaf sing salah aku, Bro. Kanjeng Nabi tuhu piniji sowan Allah kang maha suci, nampa dawuh kudu dilakoni salat 5 wektu sedina sewengi. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna pinaringan panjang yuswa saged kepanggih wulan kang mulya Rajab Sya'ban lan wulan poso. Allahumma Dadosna 17 Rajab Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sowan dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Nampi undangan, netepi undangan saking Allah Subhanahu wa taala. Isra wal Mi'raj, bumi lan langit. Isra Mekah teng Palestina. Mi'raj munggah terlangit sapitu terus dateng Sidratul Muntaha ngantos dateng Mustawa. Wangsul malih dateng ngene donya serangkaian Isra Mi'raj Kanjeng Nabi anggenipun ngelampahi hanya dalam waktu 1 malam saja. Duh, kok saged? Kamangka Mekah Palestina niku jarak tempuhe
kurang lebih 1200 km. Zaman semanten pesawat nggih dereng enten, kereta cepat nggih dereng wonten, kok bis, truk, mobil alah urung digawe. Entene kendaraan niku namung keledai. Wedi nek walik aku iki. Kedelai. Namung keledai, namung jaran, namung unta niku mawon perjalanan Mekah Palestina kurang lebih 1200 km, butuh waktu perjalanan 1 bulan kurang lebihnya. Tapi lho Kanjeng Nabi Mekah Palestina munggah nenggone langit balene nenggone donya. Lho kok iso lho mung sewengi tok. Ki tenanan apa ora? Tenan. Karena dunia ini ada 2 proses. Satu proses kauniyah, yang kedua proses robbaniyah. Proses kauniyah itu proses yang terjadi bisa dinalar akal manusia, itu kauniyah. Dadi nyang apa to gununge meledos niku sebab tekanan bumi sudah terlalu kuat mulane meledos. Lho nek meledos kan banter. Nek ra banter jenenge ndak meledos, tut entut. Nek meledos ya banter. Nah niku nyang apa to kok banjir? Mungkin banyaknya illegal logging. Jadi alas-alas podo gundul. Kemungkinan banyak orang buang sampah sembarangan nenggone kali, nenggone selokan. Akhirnya banyune gak ngalir podo mampet. Nah, dan lain sebagainya. Mungkin gorong-gorongnya kurang gede. Nah, dan lain sebagainya. Itu bisa dinalar. Ponorogo yang ngono banjir ae putra isa lagi digoleki solusine karo Pak Giri. Muga-muga tahun ngarep nek udan nek gak banjir. Amin Allahumma. Aku yo melu sedih ngono lho. Iya, aku sedih sekali. Loh, karena kan orang tua saya kan juga di Ponorogo. Nah, bojoku kan asli Ponorogo. Tapi untungnya ngene mara sepuh kula kali ngene adik-adik nggak datang Ponorogo niku ora kebanjiran dadi aman. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, dadi niku saged dinalar itu kauniyah. Anane piyantun putri niku saged ngandhut niku mergo entuk sedekahan saka piyantun kakung. Ini kauniyah. Ana bocah ki mergo ana bapak lan ibune, ini kauniyah, iso dinalar gawe akal. Tapi kalau rabbaniyah, proses yang terjadi semua atas kehendaknya Gusti Allah. Kadang-kadang ini di luar nalar akalnya manusia. Allah yang punya kehendak, Gusti Allah sing duwe karep, gak kena diganggu gugat. Contohnya napa? Kalau kauniyahnya jenenge anak ki mergo ana bapak ibune. Tapi nyatanya pun apa? Nabi Adam alaihissalam tidak punya bapak, tidak punya ibu. Terlahir Nabi Adam alaihissalam. Biasanya jenenge bocah lahir kira ya saka kandungane ibu. Lah ibu ki sok ngandut, lah mergo entuk sedekahane saka piyantun kakung. Ini kauniyahnya demikian. Tapi nyatane Nabi Isa alaihissalam terlahir dari perempuan suci, orang tahu disenggol karo piyantun kakung. Nggih menika Ibu Maryam. Ini robbaniyah. Karena Allah yang punya kehendak. Biasanya piyantun putri ki nek wis tuwa, wis menopause ngono kan pun boten saged ngandhut. Dadi nek wis ora iso ngandhut berarti kan ndak iso duwe momongan. Tapi nyatanipun Ibu Sarah garwa saking Nabi Ibrahim alaihissalam, ibu sepuh. Nah, usia lebih dari 90 tahun sudah menopause, nyatani kersane Gusti Allah masih bisa hamil dan lahirlah Nabi Ishak alaihissalam. Ini rabbaniyah. Allah yang punya kehendak. Padha karo Isra Mi'rajipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho kok iso Mekah Palestina wong jarak tempuhe nek numpak jaran unta utawa keledai butuh waktu sesasi. Lho Kanjeng Nabi kok sewengi tok iso. Perjalanane munggah nang ngone langit barang kok sewengi tok mampu dilakukan. Sebab tenapa sampun dijawab dening Allah Subhanahu wa taala. Subhanalladzi asra bi 'abdihi.
Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Berarti Kanjeng Nabi mboten melampah piyambak tapi dilakokno kalih Gusti Allah. Sebab sing gadah karep Gusti Allah, sing ngundang nggih Gusti Allah, dadi sing nyepakne fasilitas nggih Gusti Allah. Kanjeng Nabi niku kari manut tok. Ibarate ngono wayang manut dalang. Wayange Kanjeng Nabi, dalange Gusti Allah. Mergo Kanjeng Nabi tamune Allah, sing ngundang Gusti Allah, dadi sing nyepakne fasilitas nggih Gusti Allah. Kanjeng Nabi diparingi kendaraan ditumpakno tumpakan saka swarga nggih menika buraq. Buraq niku saka tembung albarqu artinya kilat cahaya. Kalau ilmu fisika, ilmu percepatan cahaya per 1 detik sama dengan 300.000 kilometer. Berarti Mekah Palestina jarak tempuh hanya 1.200 km. Kanjeng Nabi numpak buraq hanya butuh waktu 1/200 detik saja. Kedhiep ro ngantek melek lu wis teko nggon. Numpak buraq yo rama itu Mekah Palestina Isra terus wal Mi'raj munggah teng langit sapitu sowan dateng Allah, balik nek dateng kene Mekah butuh waktu hanya 1 malam. Mergane Gusti Allah yang punya kehendak. Nalikanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sowan dateng ngersanipun Gusti Allah, kepanggih kali Gusti Allah didangu kali Allah, Muhammad dalem Gusti. Mumpung ketemu karo aku ya Muhammad, nyuwuna apa wae sing dadi panyuwunanmu bakalan tak turuti. Bu, Ibu, upami panjenengan ditari kali Gusti Allah nyuwun apa mesti dituruti ngoten kinten-kinten nyuwun apa, Bu? Jaluk apa mau? Gelang. Jaluk anggon-anggon. Nek mayar men. Jaluke gelang. Kalung ali-ali, Mbak. Kira-kira nek jenengan ditari Gusti Allah nyuwun apa mesti dituruti, kira-kira nyuwun apa, Mbak? Rabi. Pak, Bapak. Pak, halo. Assalamualaikum. Jenengan kinten-kinten Pak menawi ditari kali Gusti Allah nyuwun napa kinten-kinten jan nyuwun napa Pak? Kok iso buanter wayuh bojo loro ya Allah. Jaluk sugih, jaluk slamet, jaluk ayem ora duwe utang, duwite akeh. Jaluk sukses, sugih, bojo neh, rabi pindho. Niku rak kepentingan pribadi, nggih napa mboten? Ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalikane sowan dateng Gusti Allah didangu kali Gusti Allah ditari karo Allah, Muhammad nyuwun apa wae sing dadi panyuwunanmu bakalan tak turuti ya Muhammad. Mboten Gusti, sampun kathah ingkang nikmat panjenengan paringaken dhateng kula. Lho Muhammad, aja mbok sia-siakno. Mumpung ketemu karo aku Muhammad, tak turuti apa wae sing dadekno atimu marem. Duh Gusti, sejatine mboten wonten ingkang saged dadosaken ati kula marem menawi wonten setunggal kemawon umat kula ingkang mlebet neraka. Duh, maksud wong ki awakmu cethone njaluk apa to Muhammad? Ngeten Gusti, menawi kepareng kula namung nyuwun sedaya umat kula saged mlebet swarga panjenengan ya Allah. Tak turuti Muhammad, umatmu kabeh besok bakalan mlebu swargaku. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Ning ya ana syarate lho Muhammad. Lho, damel syarat napa Gusti? Iya. Eneng syarat. Mar mlebu omah wae ana lawang gembok ana kuncine. Berarti enten syarat Gusti. Kene syarate napa ya Allah? Syarate Muhammad siji, umatmu ki wonge ndek-ndek, cilik-cilik. Umure gak dawa-dawa Muhammad. Duh Gusti, jenengan berarti mboten tresna dhateng umat kula. Aja salah tampa Muhammad. Umatmu murid tak gawe ora dawa ki perlune ngene lho. Donya ki nggon-nggonane godho, ujiane pirang-pirang. Menungso ki duweni akal tapi ya duweni nafsu. Menungso ki ya duweni kepinginan. Nek nafsune ki disalahgunakno, urip mung dienggo donya tok lali urusan akhirat. Tak
kei umur dawa kaya apa wae, tapi sing dipentingne urusan donya lali akhirat, akhire mung maksiat ora ngibadat. Ki engko tiwas kesuwen nang neraka Muhammad. Banjur sliramu nyuwune jare umatmu njaluk swarga. Mula umatmu tak gawe umure ben ora dawa-dawa ki perlune ben ndak kesuwen nang neraka ben cepet ngrasakne swargaku ngono lho Muhammad. Oh ngaten nggih Gusti. Matur suwun Gusti. Lah kok terus ndek-ndek alit-alit ngoten ka Gusti? Nah, antara ya umatmu ki turunane wong lara. Lah kok turunane tiyang sakit? Nggih. Soale pancene kula jenengan sedaya niki turunane wong lara. Lah kok turunan wong lara? Donya niku mengalami dua periode. Satu periode ini Nabi Adam ngantos Nabi Nuh, periode kedua periode ini Nabi Nuh ngantos dumugi kula panjenengan sedaya. Nek periode ini Nabi Adam ngantos Nabi Nuh ini wong ya jos mening-mening, wayu-wayu nggo ganteng-ganteng kulite ya resik-resik ngono. Jos gagah-gagah dhuwur-dhuwur ngoten. Turunan swarga. Nabi Adam mawon dhuwure 60 hasta, kurang lebihnya 30 meter, guys. Ngapunten 2 meter 3 meter wis dhuwur niki Nabi Adam 30 meter guys. Lah kok tiba nang awake dhewe ndek ning atus pundi sebabe ngeten nuwun sewu. Bener turunane Nabi Adam ngantos Nabi Nuh niku turunan swarga. Mening jos ganteng ayu, kulite yo kinclong, wah glowing gagah, ayu seksi mon bainul. Tapi wonge ndablek. Kandhanane wangel. Oh Nabi Nuh niku nabi sing kurang sabar piye? Sabare mboten umum. Nabi Nuh niku dakwah selama 950 tahun. Umat niku mung entuk 80 tok. Bayangkan 950 tahun anggone dakwah lho, umat kok mung 80 tok iki ya mumet. Mumet. Tapi sabare mboten umum. Akhirnya kali Gusti diparingi welas asih wis ngene wae lho no. Ya awakmu 950 tahun lek momong umatmu kaya suwi men nek umatmu ndablek kaya ngono kuwi tak resikane ya no. Pun monggo kersa jenengan ya Allah. Jadi bumi dientekno kali Gusti Allah. Saderenge Nabi Nuh niku kali Gusti Allah donya ditelasaken, Nabi Nuh diperintah kali Gusti Allah kan ndamel kapal niku. Tapi ya diecel umate sing ndablek niku. Noh 3 dawa ning dhuwur gunung kok nggih kapal iki gawe apa lho no. Kok dienggo pajangan tok timbangane musprana no. Tak gawe ya no. Sing ndablek ngwece Nabi Nuh lho kapal niku lho dienggo guwak telek. Dadi buang hajat niku buang kotoran pipis niku nggone kapale Nabi Nuh. Tapi Nabi Nuh ya sabare ra umum pasrah tok ning ngene Gusti Allah. Gusti umat kula kados ngoten niku pripun to ya Allah. Sabar Nuh sawangan tok siap. Nuh delono kapalmu wis ra nganggur Nuh bek telek. Nabi Nuh jawab lho kae ora telek wong kae salep. Lho salep piye to Nuh obat kae. Obat telek obat lho ora percaya jajalan. Tenan enek sing jajal. Wit lair mripate wuta mara ning kapale Nabi Nuh ndulit sithik sene mripat langsung ndelok donya padhang. Wet kol lair lempoh ngapunten mara ning kapale Nabi Nuh dodro-dodro ning sikil mari ngono iso mlaku. Wah mari kewondang kapale Nuh obat. Salep ngoten. Kabeh wong berduyun-duyun mara ning kapale Nabi Nuh. Oyo-oyoan salep cap telek. Nek sing go ember barang ati dikosoki lho pripun to? Nggih, lara untu cenut-cenut dulitne sret mari. Apa meneh trimakno jerawat tutulno cret ora ana sak menit ilang. Apa meneh cewek-cewek cowok-cowok pengen ganteng glowing seketika maskeran kuwi renek mang menit langsung jos. Makane berduyun-duyun oyo-oyoan salep cap telek ning kapale Nabi Nuh. Saka dodoan karo Nabi Nuh ya disawang tok resik dhewe. Ya sing resiki ya sing regeti kuwi kok. Akhire napa? Bumi ditenggelamkan dening Gusti Allah. Banjir bandang bumi tenggelam sing selamat namung umate Nabi Nuh.
ingkang manut dhateng Nabi Nuh purun mlebet ngene kapal niki ndewe ukuran luwih nek 80 niki ndewe wau. Kalih hewan-hewan berpasang-pasangan lebok ning nggone kapal. Bibit-bibit mboten angsal didahar. Yang boleh dimakan hanyalah perbekalan yang memang bisa dimakan. Nek bibit ndak kena. Akhirnya tenan kurang lebih selama 150 hari kampul kapalnya Nabi Nuh di atas bumi yang ditenggelamkan dening Allah Subhanahu wa taala. 10 bulan Muharram diselamatkan umatnya Nabi Nuh alaihi salam. Tapi bumine yo entek, resik rata, Ka'bah barang ilang. Jadi Ka'bah niku mulai zamane Nabi Adam niku sampun wonten. Mboten zamane Nabi Ibrahim tok. Tapi mulai zamane Nabi Adam Ka'bah niku pun wonten. Dadi kabeh nabi niku tawaf kabeh. Sing mboten tawaf niku kalih tok. Nabi Hud kalih Nabi Soleh. Soale Ka'bah ilang. Akhirnya Nabi Ibrahim diperintah kalih Gusti Allah untuk meninggikan Ka'bah. Nah, maka yang meninggikan Ka'bah itu Nabi Ibrahim kalian Nabi Ismail. Nek sing bangun niku ya para malaikat Nabi Adam alaihi salam. Nah, akhirnya menungso sing tesih wonten tarayu 150 dina kentekan makanan, wah wis ora adus, lara bengkring, penyakiten gudiken. Wah, akhirnya sing maune glowing gagah awak seweger karena kurang makan ya kurang gizi, akeh sing lara, kesehatan berkurang, kata sing sedo. Nah, sing urip akhirnya jemburis kabeh. Maune awak suweger lemu ngoten gemoy. Mergo kehabisan bahan makanan ya bengkring kabeh. Nggih, kari balung dibungkus kulit ngoten tok. Tapi dijawuhi kalian Nabi no bumi dintekno karo Gusti Allah. Mau ndak mau kita sisa-sisa yang mau si hidup kudu ngiseni bumi diperintah karo Gusti Allah. Walaya bumi iki diterusake diiseni meneh. Lho carane ngiseni dos pundi lho Nabi no wong kantun kula gek kados ngenten niki mboten kathah. Ya carane kudu berkembang biak. Gawe anak ya kuwi sing bebojoan. Ngaten Nabi Nuh. Dadi awak buwengkring balung kari kulit tok ya alon-alon ngono nelateni bojone. Tapi kali Gusti Allah alhamdulillah diijabahi diridani saged ngandhut hamil, tapi karena ketika mengandung kurang makan ya kurang gizi akhirnya bayi sing lahir niki ya mengkeret. Ane tiba teng kula jenengan segodaya ya mengkeret kan ndendeng ngene iki. Sing nyekel mik barang ya semampai. Semeter tak sampai. Wis ora napa niku ora dhuwur wong ndek-ndek lara-laranen. Ora ana lho kula jenengan iki sing waras 100% mboten enten eneng ae sing disambat nggih napa mboten. Sing wetenge senep sirahe mumet boyoke keju sikile jarem dengkule linu kukune cantengen lah. Sing lara diabetes, lara paru-paru, jantung, asam urat lah rena-rena pokoke. Paling gak umpamane penyakit abot ra duwe watuk pilek niku mesti watuk pilek mari ora ana lara sing abot tapi tambah mumet yeneng ae sing dadekno ngersula. Sing gak duwe bingung lae golek pangan, sing sugih dhuwit ya bingung lae ngendumne gaji. Nek ra ngono umpamane dadi wong biasa pegawe gak duwe tapi ya panggah mumet ae direni karo tangga. Lah jenenge wong urip ngoten niku. Nggih napa mboten? Eneng sing dingersulakne niku. Ngono lho Muhammad, dadi umatmu ki umure gak dawa-dawa, nang donya ki mung sedhela. Wonge ndek-ndek, wonge cilik-cilik. Lah, pramila kula jenengan sedaya niki monggo urip sing namung sedhela. Manfaatkan dengan sebaik mungkin kanggo golek ridane Gusti Allah. Sing kata syukuri datang nikmati Allah. La in syakaratum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid. Sapa wonge gelem syukur marang nikmatku, mula ingsun bakal tambah nikmat sing akeh marang sira. Nanging sapa wonge gak gelem syukur marang nikmatku, mula sejatine siksaku banget larane. Dadi syukur datang nikmatipun Allah Subhanahu wa taala. Kula jenengan sedaya kalih dosa didadekake menungsa wujud sing paling apik lan sempurna dibandingake makhluke Gusti Allah lintunipun. Kula jenengan sedaya ini dadi menungsa
luwih apik timbangane para malaikat, luwih apik tinimbangane kewan. Malaikat niku boten gadah nafsu, duwene akal tok. Kepinginan niku boten enten, isine namung taat nuruti perintahe Gusti Allah niku malaikat. Jadi tugasnya malaikat Israfil ki ngemut trompet ngenteni ngatek temekane kiamat. Ora ana kepinginan pengen kaya Israel munyer-munyer ngenteni wong sing dicabut nyawane niku mboten enten. Kakak penak men munyer-munyer nyabut nyawane kayak aku kakak ngenteni kiamat ngemut tok. Jane aku ya jeleh ya jenuh mosok penggawe ana ngemut trompet. Tak sebule ngenteni perintah Allah. Mboten enten malaikat pengen mboten enten. Isine mung siji nuruti perintahe Gusti Allah. Nek kewan niku gadahe nafsu, akal mboten gadah. Duwene nafsu tok. Mula ya ra maido nek kewan niku gak duwe isin niku ngerusak tandurane wong, mangan nggone kancane, nggone tanggane, nggone kancane barang dipek. Ngono ki ora duweni pikiran reno-reno iki kok ngelarani nyinggung apa ora mboten enten. Deke seneng ya wis. Ngamuk tradung ya wis. Nah niku kewan. Kula ngapunten ana menungso diparingi akal tapi kok ndak duwe isin. Iki wediku jangan-jangan ana turunan. Loh, tapi nuwun sewu, jaman sakniki niku jaman sing aneh-aneh kok. Menungso niku kargose diparingi akal tapi ya diparingi nafsu. Kewan niku namung diparingi nafsu tapi mboten diparingi akal. Tapi kejadian yang terjadi zaman sekarang niku akeh para kewan sing gak duweni akal, duweni namung nafsu tapi koyok-koyok nggawe akal. Sedangkan menungsone niku yo diparingi akal tapi yo diparingi nafsu ning kadang-kadang akale kalah karo nafsu. Polae niku malah ngluwi sapa sing jenenge kewan. Tapi kewan sing dak diparingi akal kadang-kadang polae malah ngluwi sing jenenge menungso. Jaman kanane ra karu-karuan. Kewan niku lho gak diparingi akal karo Gusti Allah tapi duweni isin pirang-pirang. Duweni rasa matur nuwun kathah. Kamangka kewan niku mboten diparingi akal. Tapi polahe kaya-kaya duweni akal. Kuda niku lho sing narik dokar niku ora genah gak gawe kelambi. Petuk kancane isin ki ndingkluk. Lho jaran. Mula diarani kuda nek mlaku udo niku jaran. Nek jaran rak sejane sak paran-paran. Nek kuda nek mlaku udo, nek dikai kacamata iki lho seisin. Nggak ngadepi nang ngarep terus sisipan kok ngarep jaran. Isin. Mergo nyadari gak gawe kelambi, isin niku jaran. Lho menungso lho diparingi akal lho, kadang-kadang gak duwe isin pirang-pirang. Nggih napa mboten? Kain turah-turah kon nutup aurate ngono kok angele rawum jare sumuk kurang isis. Ya Allah. Lho kewan niku Jawa matur nuwun napa lho? Kamangka gak diparingi akal. Lho kucing niku lho pangapunten. Sekali dipenehi panganan glibet wae karo sing menehi panganan. Tapi anggone matur nuwun. Lho, kucing niku iso njaga omah. Ana ula mlebu sing ngadang-adangi kucing. Asu niku ya ngono. Ya Jawa matur nuwun karo majikane sing wis ngopeni. Duweni rasa matur nuwun. Niki kamangka kewan duweni nafsu gak diparingi akal. Lho menungso lho, diparingi nafsu ya diparingi akal. Kadang-kadang diwenehi tapi ndak Jawa matur nuwun. Enten apa mboten? Diwenehi ati malah raga rempelo. Rak pirang-pirang ngoten niku. Pramila saya seringkali mengingatkan tidak perlu mengingat kebaikan yang pernah kita lakukan terhadap orang lain karena itu akan berujung kekecewaan. Sebab menungso niku ana sing Jawa matur nuwun tapi ya ana sing ndak Jawa matur nuwun. Tapi jangan sekali-kali melupakan kebaikan yang pernah orang lain lakukan terhadap kita supaya kita bisa membalas dengan kebaikan yang sama. Lah menungso niku diparingi nikmat karo Gusti Allah. Arba'atul jawahir, 4 permata yang dimiliki oleh manusia. Niki nikmati Gusti Allah sing kudu dijaga kanthi sae. Napa niku? 1 menungso diparingi akal, 2 duweni agama, nomor 3 duweni rasa isin, si nomor 4 gadah amal kesaenan.
Ini kita jaga dan kita amalkan dengan sebaik mungkin. Niki nikmat saka Gusti Allah. Kula jenengan sedaya niki diparingi akal, ya diparingi agama. Syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Duweni akal hana tepi napa sing dadi perintahe Gusti Allah. Kita semua harus mengingat urip nang alam donya mung sedhela ora suwe, dari tanah kembali ke tanah sing dadekne Gusti Allah bakal wangsul dateng Gusti Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maka enggak usah sibuk mencari penilaian dari sesama makhluk. Karena apa? Pada akhirnya segala sesuatu penilaian akhir adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Sing biji tetep Gusti Allah. Manfaatkan waktu hidup dengan sebaik mungkin, ngelampain apa sing dadi perintah Gusti Allah. Ojo pisan-pisan ninggalake ibadah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidaklah kuciptakan jin dan manusia melainkan hanya untuk mengabdi kepadaku. Among kanggo ibadah dateng Gusti. Dateng ngersanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Agama niki dados gondelan kula panjenengan sedaya. Ditakdirne kali Gusti Allah dadi wong Islam niku alhamdulillah. Inna dina indallahil Islam. Sesungguhnya agama yang sah di sisi Allah adalah agama Islam. Makanya kula jenengan sedaya kanthi merasuk dhateng ngene agama Islam, gunakan akal kita kanggo gayuh ridaning Allah supaya kepetahe urip boten namung cukup dhateng ngene donya tapi ngantos dumugi ning swarga. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Mula enten perintah saking ngersanipun Gusti Allah. Perintah ini saling berkaitan, tidak akan diterima salah satunya kalau perintah yang lainnya ini terabaikan dan ditinggalkan. Napa niku? Setunggal ati Allah wa atiur Rasul. Taat dengene Gusti Allah ya kudu taat dhateng Kanjeng Nabi. Nanut dhateng Kanjeng Nabi kudu taat dhateng ngersane Gusti Allah. Ingkang nomor kalih nggih menika aqimus shalah wa atuz zakat. Ya salat nggih nglampahi zakat. Duweni bondo niku sing wajib dizakati, ya keluarkan zakatnya untuk membersihkan segala sesuatu yang mungkin ketutan barang syubhat. Ketutan barang sing ora genah. Menawi zakat aja sampai ninggalake salat mergo niki kewajiban. Ingkang nomor 3 perintah Gusti Allah nggih menika anishkurli walidaika. Bersyukurlah kepadaku dan juga kepada ibu bapakmu. Niki tidak bisa ditinggalkan salah satunya, saling berkaitan. Tidak akan diterima salah satunya kalau perintah lainnya tidak dijalankan. Mula akal kita gunakan dengan sebaik mungkin. Perintah Gusti Allah dipun lampahi kanggo gayuh swargane Gusti Allah. Karena kita ini punya salah satu permata amal kesaenan. Menungso niku yen mati sing ngeterno tengene kubur enten 3. Ngetutne kabeh ning kubur tapi sing siji keri loro balik mulih. Napa 3 niku sing ngetutno? Setunggal keluarga, nomor kalih raja brana, sing nomor 3 nggih menika amal ingkang sae. Sing keri amal kesaenan, sing loro balik mulih. Halah keluarga anak cinta kaya apa, bojo tresna kaya apa. Ngeterne tekon kuburan bareng dipendem ya balik mulih. Ora ana ceritane saking cintane terus kelonan ning kuburan ora eneng. Duh, nggih napa mboten? Ibu. Jenengan tresna kalih garwane, Bu? Cinta nggih, Bu? Nggih pamane garwane jenengan sedo riyin jenengan kan ngancani nang kuburan purun. Gak. Nangis sedelok karo nangis ya tinggal mulih. Paling ya drengingen kok Pak sing ngancani sapa. Nek udanan kadhemen piye? Wong lara sedelok pamu ning omahku ngono ngerso kaya cacilik. Kon ngopeni ngono kae terus saiki nang kuburan dhewe. Aku mbok melok pendemen. Ora
ngene jarene omah gendeng disaponi Dek apa tenteng dilakoni Saboya lara saboya pati Dek saboya mulya bareng mukti manten anyar kaya ya bareng sewedok mati neh walah lemah kuburan urung garing wis bingung golek ijol lho nggih napa mboten bila kau mati ada rondo menanti ngono lho tapi pangapunten piyanten kakung niku umpamane bojo lagi dipendem bengine lho isuke akad ora apa-apa kok sah karena kan kalau laki-laki nggak ada masa idah nggih napa mboten cuma kan mikir ngene walah urip kok ya omune setia hidup semati jebule pret ya Allah keluarga ngetutno teko kuburan tok mantun ngono ya mule bondo apa meneh sawah ombo ra digawa omah gedhong mati ra digendong bojo ayu bejane sing nemu mungkin apa mboten makanya ketika hidup perbanyak amal kesainan memperbanyak amal ibadah eling-eling kula jenengan sedaya niki menungso nggon-gonane salah luput lan dosa setiap perbuatan ada bertanggung jawaban mlebu kubur adalah awal kehidupan akhirat pramila saking menika monggo nalikane urip bismillahirrahmanirrahim wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardh u'iddat lil muttaqin dan bersegeralah kamu melakukan amal kebaikan untuk mendapatkan ampunan dari Allah dan mendapatkan surga yang luasnya seluas langit dan bumi yang dipersiapkan bagi orang-orang yang bertakwa. Enggal sira nglakoni amal kesainan supaya entuk pangapura saka Gusti Allah lan entuk swarga sing ombone kaya dene langit lan bumi disiapake kangge wong sing takwa. Ngata-ngatakan amal kesainan napa malih niki wulan Rajab bulan yang diharamkan disucikan dening Allah Subhanahu wa taala kebak kesainan kebak barokah bahkan ngendikanipun Imam Al-Ghazali ing kitab Ihya Ulumuddin dipun anduraken bahwasannya poso sedina ning nggone wulan sing diharamno dening Gusti Allah Dzulqa'dah Dzulhijjah Muharram termasuk Rajab niku luwih utama tinimbangane poso sesasi wutuh ning ngene wulan-wulan liyane kecuali wulan suci Ramadan. Tapi sedinane poso dateng ngene wulan suci Ramadan niku luwih utama tinimbangane poso sesasi wutuh wonten ing wulan-wulan sing diharamno dening Gusti Allah. Maksude ngeten, poso sedina tok ning gone wulan sing diharamno Allah termasuk wulan Rajab niku luwih utama tinimbangane poso sesasi wutuh ning ngene wulan-wulan kejaba Dzulqa'dah Dzulhijjah Muharram lan uga Rajab. Tapi Ramadan nggih mboten termasuk. Sebab Ramadan niku ganjarane mboten enten saingane sing maringi langsung Gusti Allah. Man shoma Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Sapa wong gelem poso ning ngene wulan suci Ramadan, Allah bakal nyepura dosa sing wis dilakoni. Nek wulan suci Ramadan. Tapi sedinane poso Ramadan niki luwih utama tinimbangane kok kula jenengan sedaya sasi Rajab, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram sesasi wutuh blek poso. Niku Ramadan sedina tok posone luwih utama. Maksude ngeten, aja mburu sing sunah tapi sing wajib ditinggalake. Sing saya niku sing wajib niku ya kudu dilakoni dibarengi kalih sing sunah kersane langkung sempurna. Amin Allahumma. Aja sampai krana pengen buru sunah nalikane Rajab, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram sesasi wutuh poso sunah dilakoni tapi Ramadan sedina belas malah ra poso. Buru sunah tapi ninggake sing wajib. Jangan ya Dek ya, jangan. Mula ngendikanipun almarhumah Mbah Maimun Zubair ning wulan Rajab niku raketang sedina niku poso
Sing syukur apik niku tanggal sedasa ngantos tanggal 10 niku poso sunah. Lah tapi nek siji ngantek teko 10 niku kabotan ya paling enggak 1 kali 10 tok niku ya ndak apa-apa. Utawa nek siji tok ya ora apa-apa. Tapi nek sijine kliwat ya 10 tok ora masalah. Lah tapi umpamane siji karo ngantek teko 10 kliwat tembak paling tidak poso yaumul bid tengah-tengahe bulan 13, 14 dan 15. Walah mbak 13, 14, 15 jelalah ya kliwat mbak wong tanggalane mawon wis dienggo buntel Lombok mbak. Dadi ra sempat ngecek kalender paling tidak poso Senin Kemis. Dadi ngadah-ngadahaken amal kesainan ning ngene wulan-wulan sing diharamna dening Gusti Allah niku ganjarane dobel. Tapi nek ngelampahi maksiat ning ngene wulan-wulan sing diharamna Allah niku dosane nggih dobel. Mula ing wulan-wulan sing diharamne Allah disucine Allah termasuk Rajab, monggo sami ngadah-ngadahaken amal kesainan. Termonggo sami ngadah-ngadahaken anggenipun maos istighfar. Sebab Rajab nggih diwastani Sayyidul Istighfar, wulane istighfar, kebak pangapura saking ngersane Gusti Allah. Pramila sak bibaripun sapa wonge Kanjeng Nabi dawuhaken, sapa wonge ketika pagi dan juga petang memperbanyak membaca istighfar nalikane ing wulan Rajab, maka diharamkan baginya kulitnya tersentuh api neraka. Pramila ing wulan Rajab mantun salat subuh kalian mantun salat maghrib niku monggo assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Saderenge wiridan napa kemawon, sadurunge donga napa kemawon langsung dipun waca Rabbil firli warhamni watub alayya. Rabbil firli warhamni watub alayya. Rabbil firli ping pinten niku 70 diwaca namung nalikane wulan Rajab tok. Rajabe entek mboten sah diwaca malih. Tapi umpamane istiqomah diwaca terus nggih niku langgeng sae. Pramila urip niku mergo kula jenengan sedaya niki kathah kebak salah lan dosa, aja waleh-waleh nyun ngapura dhateng ngersane Gusti Allah. Ulama sufi mengingatkan tidak ada dosa kecil kalau setiap saatnya selalu ditambah dengan dosa-dosa kecil yang baru. Tapi tidak ada dosa besar kalau setiap saat dan setiap waktunya selalu dikikis dengan istighfar dan taubatan nasuha. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah khataya Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan salihan. Ya Allah Gusti ingkang maha suci, mugi panjenengan paring pangaksami dateng dosa kula lan kita sami. Nyuwun slamet donya ngantos ing ukhrawi. Astaghfirullah so
kanthi husnul khotimah. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ngapunten, enten kotak amal niki. Oh, kalau panitia mboten ngendikan. Kesupen napa dos pundi, Pak? Oh, ngaten. Ngapunten setunggal panitiane mriki. Tak nyontoni dhisik. Monggo ngatah-ngatahaken amal kesaenan termasuk anggone sedekah amal manako somalumin sedaqatin bayasal tidak akan berkurang harta yang dimanfaatkan sedekah melainkan bertambah dan bertambah. Kalau panitia menawi ngendikan pados dana Mbak kagem napa menika Pak? Kagem masjid? Kagem masjid nggih kula padosaken teng ngajeng kula wau. Monggo-monggo mriki tak nyontoni dhisik insyaallah. Lah panitiane mboten dawuh, dadosna kula ya ndak golek dana. Lah nek aku dijawil kan ya tak golekne wit awal. Ngapunten, niki Pak Lurah tasih pinarak lenggah. Tasih. Pak Lurah dereng nyemplungi to, Pak? Mpun kebacut. Masya Allah, lah jatrukno niku nek dereng kebacut klaturi minggah mriki lho Pak Lurah nyontoni teng ajeng mriki ya. Gek wis kebacut wis didudut. Monggo sedekah majariyah mambana masjidalillahi taala fid dunya banaulahu baitan fil jannah. Sapa wonge gelem sedekah amal jariyah dateng napa wonge sedekah jariyah ngedekake papan panggonan sarana ibadah ning alam donya, Allah bakal paring ijol omah dateng swarga. Amin Allahumma. Pengen omah swarga napa mboten? Pengen napa mboten? Pengen, makane sedekah amal jariyah. Nggih niku ndek mau lho. Aqimus shalah wa atuz zakah. Ya salato, ya zakato. Lah tapi bondo kula niku dereng enten utawa mboten enten sak nisab kok Mbak sing ngerti zakati napa. Nek ra enek zakat ya berarti ya sedekah. Lho ngeten niki. Purun kula jak sedekah jariyah nggih, monggo. Niki kagem masjid nyelengi gawe omah ning suwar. Tapi pangapunten lho nek wong badekan wong sawit kene iki terkenal wong sugih kabeh kok. Lho tenan bojo kula niku wong Ponorogo dadi ya cetha. Wong badekane nggon-nggonane wong sugih ngono. Anu dhisik akeh sing kerjane ndek luar negeri. Duwite dolar kok ngoten. Nggih nek mboten klentu mriki ra nggih mantun taun pinten nika Karisma nggih mantun ngaji teng ngene bose walet niku. Nah, duh, nggih rawuh bose. Masya Allah. Rawuh bose ya Allah. Lho mungkin iki wong sugih kabeh. Bos-bos kabeh. Lah, saya tambah kathah rezekine sedekah ya saya tambah kathah. Nggih napa mboten? Dadi ndudingne teng gene Gusti Allah sebuah kepantasan ya Allah kula niki patut lho Gusti nek panjenengan paringi rezeki nikmat sing kathah mula kula tokne sing kathah lho ngono. Tapi wis diparingi nikmat akeh tapi nek ngetokne sedekah kok sak srit ngono gek mung titik ki asline ndudine ning Gusti Allah nek jenengan sedaya ki ngono medhit berarti ndudine ning ngene Gusti Allah nek cukupe rezekine ya mung sak titik. Nek karo Gusti pengen diparingi rezeki sing akeh ya sedekah jariyah ya sing akeh. Insyaallah karo Gusti diijol ya sing akeh ingkang barokah. Amin Allahumma. Sedekah niku sesuai dengan kapasitasnya. Sedekah niku sing bener ora saiklase. Tapi sesuai dengan kemampuannya. Ngono. Ngapunten, kadang wong itu lho rusung penting sedekah ora saiklase. Jenenge menungso iki ra metu dhuwit tambah ikhlas. Lho, nggih napa mboten? Nggih, kita iso nulungi ngutangi ngono sik dianaki kadang-kadang sik diungkit kok. Ikhlas niku angel, mula sedekah iki gak perlu ngenteni ikhlas, kesuwen pengumuman. Sedekah kok ngenteni ikhlas mulek. Lho, mungkin apa mboten?
Ikhlas niku abot to, tapi sedekah karo belajar ikhlas. Dadi monggo diganti bahasane. Sedekah niku dudu saikhlase, tapi sesuai kemampuan. Lah nek pancene wong ra duwe lho, mampune mung sethithik, yaitu belajar mengikhlaskan. Tapi nek mampune kuwi ngono akeh kok nyemplung ngene mung saithik. Nah, kuwi asline melarat macak sugih. Ya nek pengen disugihne selawase karo Gusti Allah niku ya aja eman anggone ngetokno bondo kanggo dalane dateng dalane Gusti Allah. Termasuk sedekah amal jariyah niki kagem masjid. Ayo monggo bangun omah dateng ngene swarga bebarengan kanthi bangun omah dhisik dateng ngene donya nggih menika kagem ibadah. Ngatos ugi wingking mriku nggih. Sedekah amal jariyah. Niki wulan ingkang sae, Sayyidul Istighfar. Ngata-ngataken istighfar lan monggo ngata-ngataken anggenipun nglampahi amal kesaenan. Memperbanyak amal ibadah. Amal kebaikan. Sebabnya napa? Gusti Allah niku nyawang menungso ora krana sugih bondo bandu pangkat derajat niku mboten. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ora nyawang ayung ganteng rupa sugih bondo dhuwuring pangkat derajat, sing disawang Allah ati ingkang sae lan nglampahi amal kesaenan. Mula wong urip niku berlomba-lomba fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan. Ora usah berlomba-lomba sugi-sugian ya perkara donya. Menghabiskan waktu dan tenaga nggih napa mboten? Sebab menungso niku tinitah padha dijatah beda rezekine wong niku masing-masing. Nek tarah rezekine adoh tak panggah nyedak. Tapi nek ora rezekine senajan to wis kecekel tangan panggah tetep merucut nek duduk rezekine. Leres napa mboten? Nggih napa mboten? Mancing iwak niku lho ya Allah, jenenge iwak lho wis nyantol ning gone kail, kudune kan wis dadi rezekine. Tapi nek Gusti Allah nekdirne dudu rezekine arep dicandhak lho jelala iwak lho ya merucut saka tangan, ceblokno ning gone banyu. Nek ora rezekine ngono kuwi. Padha karo nalikane jeng Sunan Bonang niku ketemu kodhok karo ula kan nggih ngaten. Kodhok niku wis ana ning cangkeme ula. Kodhoke bengak-bengok, "Jeng Sunan, tulung. Kula ning omah niki dinteni bojo kula metu golek pangan. Tulung. Lah kula malah dipangan, badhe dipangan ula. Tulung. Tapi Jeng Sunan Bonang ya dikedhepe ula. Ula iki katene ngomong ning Jeng Sunan Bonang, "Jeng Sunan, niki wis takdire panganane kula niku kodhok. Lah kula iki ya makhluke Gusti Allah, kula niku ya luwe ya golek pangan." Nah, tapi Jeng Sunan Bonang akhirnya namung pasrah dateng Gusti Allah. Kewan loro kodhok kalih ula niki namung diparingi basa isyarat. Kari milih bagaimana sikapnya monggo terserah Gusti Allah. Jeng Sunan Bonang namung matur ngeten tok, ngendikan ngeten, "Ula, rungokna aku ya. Ula. Jeng Sunan Bonang ngendikan, cangkeme ula niku mangap kodhoke ucul. Kodhoke matur nuwun, kula slamet ya Allah. Gak sida dadi panganane ula. Ulane kan sedih. Loh, Jeng Sunan niku kodhok panganan kula. Lah jenengan malah ngageti kula kok ngongkon, lah kula kaget cangkem kula mangan lah saniki kula luwe gak sida wareg." Ning Jeng Sunan Bonang njawab, "Lho kabeh iki senekdirne Gusti Allah. Wong awakmu ki tak kei basa isyarat, ki karepku huntalen malah awakmu mangap. Nang kula kinten jenengan ki huculana mangane cangkem kula pangkat. Lah nek karepmu ati ki huculana berarti karepe Gusti Allah ki ya uculana, berarti kodhok duduk rezekimu." Nek tara kodhok ki rezekimu, senadyan to aku muni huntalen kowe mesti paham. Kuwaget ori tak mangapa tetep panggah kok. Lho kene takdire Gusti Allah. Tapi takdire Gusti Allah niki ula cangkeme mangap kodhoke ora mlayu ning jero weteng tapi nyolot. Nah, slamet. Niki lho jenenge kabeh iki takdire Gusti
Makane urip nang donya ki syukur wis rasa meri jenenge perkara donya ngene wong liya jatahe dhewe. Leres napa mboten? Nggih napa mboten? Pramila jenengan nalikane nikah mriki enten tradisi balang-balangan godhong suruh napa mboten? Enten nggih, kan manten nika dilungguhna kuwade. Kuwat-kuwata ya nduk le mengko bakal ngangkat barang kang gedhe lho. Maksudnya rumah tangga ki gede sanggane abot tanggung jawabe. Sebabnya ngopo kalau balang-balangan suruh kuwi ngono ana sing kasar ana sing halus nek digeget padha-padha paite. Urip nang alam donya niku namung sawang sinawang. Kabeh wong urip kuwi ngono ana masalahe dhewe. Ora sugih ora melarat ora rakyat ora pejabat yo tau seneng tau susah yo tau nangis tau guyu tau nglakoni urip abot tau yo enteng masalahe padha wae. Mula kudu disyukuri dinikmati. Carane dos pundi karpet yen sijine wis mekar sijine enggal lo mepet ngono. Lho kuwade niku rak dilemehi karpet to. Dadi sijine mekar sijine mepet. Mekaro nalare, mekaro pikire, piye supaya amri cukup kebutuhan keluarga lan rumah tanggane kudu sregep nyambut. Gawe mepet sumen dia dateng Gusti Allah, yo nyambut gawe yo iba. Sluku bato elo sira menyang le oleh mutra majendik lolaba wong mati yen obah yen urip golek wit Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi i'mal li dunyaka ka'annaka ta'ishu abada wa'amal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Bekerja untuk duniamu seakan-akan hidup selamanya, beramal untuk akhiratmu seakan-akan esok hari engkau tiada. Yo nyambut gawe yo nyambut gawe sing halal, ojo sampai ketutan barang ingkang haram. Ibadah sumen dia dateng ngersane Gusti. Nikmat niku sing penting disyukuri. Rasa meri nikmate wong liya. Ngapunten lho, perkara donya siji terbatas. Kepindhone jenenge nikmate donya niku apike nalikane anyar. Senenge nalikane anyar. Nggih napa mboten? Terbatas. Ora ana sing salawase niku mboten enten. Presiden iso ganten. Apa meneh kok wali kota bupati iso ganti. Lurah iso berubah kok. Nggih napa mboten? Pamong, camat, gubernur, DPR, menteri ganti. Ora selawase ngoten mboten. Wong bojo wae iso ganti ya. Ora ana sing selawase donya niku. Kondang niku ya silih berganti. Niku urip. Lah apike nalikane anyar ya apik ya disayang-sayang. Nek klambi nek selagek tuku nek diumbah, disetrika, diunggo. Cuci pakai nek si anyar nggih napa mboten. Tapi nek wis samoh ya dadi gombal, dadi serbet tok. Kadang ndek keset. Mobil nek si anyar disawang, diumbah, dilus-lus nganti teko gilat nika lho.
selfie gawe metu ben dino arep pamer tangga sisipan diding diding anyar rakitan kreditan anyar tapi bareng kawak lah alah sing bolak-balik rusak endandane mentara ngijolne nggih napa mboten bojone anyar gandengi dipamer-pamerno nendi-nendi dijak ben dina dikeloni anyar jajal kawak ora maksud iki nek nalikane anyar wis kaya-kaya ora duwe kesel tapi bareng wis kawak ora kesel ya awakku ora enak paling alah rasane paling yo ngono kae ngono kuwi nggih napa mboten apike nalikane anyar tok mulih gak usah dienggo meren-merenan ndak perlu munggo ing Allah mulya ora krana sugih bondo donya pangkat derajat tapi krana iman lan tawane makane urip niku ora kena sombong nggih napa mboten kepala ini letaknya kedudukan tapi ngapunten kepala ini letak kedudukan bokong ini manggone ana nang tengah kepala tempat kehormatan tapi nalikane salat rukuk posisi kepala punggung dan juga bokong harus sejajar maksudnya di hadapan Allah semua makhluk itu sama yang membedakan iman takwa tapi posisi sujud kepala tidak boleh lebih tinggi daripada bokong derajat manusia niku Allah sing ngatur mula jangan suka sombong jangan suka merendahkan derajatnya orang lain. Hidup itu seperti roda yang terus berputar. Saiki ning ngisor mengko nang dhuwur. Nek Allah ngersakne kun fayakun jadilah mula terjadi. Saiki melarat mengko dadi sugih, saiki sugih mengko dadi melarat. Nek Allah ngersakne pirawan semudah membalikkan telapak tangan. Jangan meremehkan seorang anak kecil yang meminta-minta. Atau jangan suka meremehkan anak kecil pengamen di jalan atau sekedar dia itu penjual tisu atau penjual balon. Bisa jadi suatu saat ketika dewasa dia akan menjadi pemimpin bagi semua orang. Niki urip Gusti Allah niku nek bola-balene nasibe wong niku gampang trimano saesteh wae iso ngangkat lan ngedukne derajate menungso. Nggih napa mboten? Lah nggih itulah kehidupan semua terjadi atas izine Gusti. Tapi kalau panjenengan sedaya kedah emut kehidupan terjadi di dunia seneng susah api Allah niku wis takdir saka Gusti Allah dan semua pasti ada hikmah yang baik kang gini kula lan panjenengan sedaya sing penting syukur urip aja padha takabur aja kegeden gengsi sing penting fungsi mengukur keinginan dengan kemampuan rasa meri rezekine wong liya aja tanggane tuku kalung bingung tanggane tuku gelang awak meriang tanggane tuku kulkas awak langsung adem panas ya Allah tanggane tuku montor lambene mecocor wong kene eneng ngoten niku wong ya teko ya Allah kuwate tuku TV cilik rasa geger TV gede wong cilik gede ya padha wae lah nek sijine sing cilik ki nyetel Indosiar sing gede nyetel Indosiar sijine ki sinetron dan sijine ya sinetron padha wae ndak mungkin sing gede sinetron nggih tayangane apik sinetrone jos lah bareng TV cilik mung iklan ngejak kreditan ndak mungkin nggih sing sijine nyetel ANTV sijine sing gede nyetel ANTV lha nek sing gede iki Bollywood sing cilik ya padha Bollywood-e ndak mungkin TV gede karo TV cilik padha-padha nyetel ANTV ne sing gede sing metu kuwi ngono Syahrukan lah kok sing cilik kok Lucinta Luna kan ndak mungkin ngono kuwi mungkin apa mboten Asyaki parlagi panjiman ki miuri jinki ki yarzo khonara hosi mijuri kuch pa gayi tujhko gaya जाने मुझे क्या हो गया जागी जागी सोई सोई रहते कोई मेरे बेकरारे कोई जानी ना रोते हैं दीवाने बड़े छेरे मुझे गारी गारी आज मैं आना रे दिल माने ना सपनों की है दुनिया यही मेरे आंखों से देखो जरा चुपके से सुन किस पल के तुम Podo ya Allah
Ayo monggo urip teng alam donya syukur datang nikmati Gusti, memanfaatkan waktu dengan baik kagem fasabiqul khairat, berlomba-lomba ing kesaenan. Manut Allah lan manut dateng Kanjeng Nabi. Hikmah Isra Mi'raj pengen mlebu swargane Allah syarat kepindho aja sampai pisan-pisan ninggalake salat. Dadi salat iku perintah langsung saking Allah lantaran Isra Mi'raj Kanjeng Nabi. Perintahe maune boten gangsa tapi 50. Tapi keranten Kanjeng Nabi nalikane Isra Mi'raj teng langit sab 1 nganti teko sab 7 kepanggih nabi-nabi lintunipun. Kepanggih Nabi Adam alaihissalam, kepanggih Nabi Isa alaihissalam, saha Nabi Yahya alaihissalam. Tengene langit ketelu kepanggih Nabi Yusuf alaihissalam, langit kepapat kepanggih Nabi Idris alaihissalam, ke langit kelima kepanggih Nabi Harun alaihissalam, langit keenam kepanggih kalian Nabi Musa alaihissalam, langit kepitu kepanggih Nabi Ibrahim alaihissalam. Mireng Kanjeng Nabi nampi perintah salat 50 wektu sedina sewengi kagem sedaya umate diprotes kalih Nabi Musa. Nabi Musa niki nderek urun rembug, Kanjeng Nabi umat jenengan niku wong endek-endek cilik-cilik umure gak dawa 24 jam 50 wektu sedina sewengi yakin kelenger gak iso nglakoni. Jenengan nyuwun keringatan dateng ngene Gusti Allah nggih Kanjeng Nabi limpak napa 50 dilongi 5 nyuwun korting kari 5 lho karo Nabi Musa sik diprotes subuhe kon ngilangi. Subuh kan ngilangi Kanjeng Nabi ngesakne umat jenengan isu-isu kon tangi ngantuk-ngantuk penake wong turu. Apa meneh manten nanyar walah asik anyar isu-isu dadak kon keramas sakno. Tapi Kanjeng Nabi mboten Nabi Musa pun isin kula 50 kantun 5 kok nyuwun korting malih mboten kula lampahi kali sedaya umat kula 5 wektu sedina sewengi tapi ganjarane kaya dene nglakoni salat 50 wektu sedina sewengi. Makane kula jenengan sedaya menawi ngakune tresna dhateng ngene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hargailah perjuangan Kanjeng Nabi sudah memperjuangkan swarga kagem umate termasuk kula lan panjenengan sedaya. Ngakune Islam aja sampai ora salat iku mboten dangu nggih napa mboten. Nek wis mati wis ndak salat wis to. Salat ki nalikane urip tok. Nek wis mati mboten salat berarti salat rak mboten suwe nggih napa mboten. Makane ngakune Islam aja sampai ora salat. Tangga kula STMJ Mbak salat terus maksiat jalan amar ma'ruf nyambi mungkar. Tiang mriki nggih enten ngoten niku. Gelem salat niku alhamdulillah. Raketan setahun ping pindho salat wis alhamdulillah. Paling tidak niku nalikane teng ngarepe Gusti Allah kowe dadi nganu makhluk kita wenehi urip mulemu syukur piye. Lah kula natus sujud to Gusti raketan setahun mung ping pindho. Ditakdir tau sujud ping pindho alhamdulillah. Tapi lek mlebu swarga kapan iki ya nyantole ya rada suwe niku. Kamangka menungso niku pengene ra ya sing cepet ngrasakne sing penak nggih napa mboten? Pramila kuncine swarga utama nglakoni salat aja sampai ditinggalake. Terutama orang tua, monggo. Dados yang sepuh pengen keluargane rumah tanggane ahli salat, putrane solih-solihah. Dadi wong tua kudu nyontoni wong tua sing ahli salat. Aja sampai pisan-pisan boten salat. Wong tua boten purun nyontoni salat, jangan harap anak turune dadi bocah sing ahli salat. Kalau anak laki-laki tidak sholat, bagaimana nanti dia akan menjadi pemimpin bagi keluarganya? Seorang wanita tidak bisa sholat, bagaimana nanti dia menjadi ibu bagi anak-anaknya? Kalau anak-anaknya tidak sholat, raisan dongane wong tua mula cilaka kanggene wong tua. Pramila kepengin putrane sholih-sholihah dadi bocah ahli ibadah, wong tuane kudu gelem sregep anggone nglampahi sholat. Sholat niku hubungan yang terpuncak antarane makhluk kali sing gawe makhluk kalian Allah Subhanahu wa taala. Budayakan berjamaah wonten masjid ageng, masjid Hasan Munadi, aja mung gedhe bangunane tok apik wujude, tapi ayo monggo didamel kanthi salat berjamaah. Kanjeng Nabi Isra Mi'raj berawal dari masjid, berakhirnya di masjid. Menawi masjid lingkungan kula panjenengan sedaya Semarang anggene jamaahnya, majelis taklimnya insyaallah barokna haulah, berkah sekelilingnya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kanjeng Nabi nglampahi Isra Mi'raj niku sanyata Allah ndawakan subhanalladzi asra bi 'abdihi. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Kenapa menggunakan kalimat bi 'abdihi, hambanya?
sebab ini sebuah pengakuan Kanjeng Nabi diakoni sah kali Gusti Allah dados hambanipun Allah Subhanahu wa taala. Nek selama ini kula jenengan sedaya rak mung ngaku-ngaku, nggih napa mboten? Aku ngaku-ngaku umate Kanjeng Nabi, ngaku-ngaku hambane Gusti. Nek ngaku-ngaku tok ngono ya ora pati yo apik. Nek gak diakoni kan dadekne ra kajen, nggih napa mboten? Sing dadekno apik niku nalikane ngaku-ngaku lan diakoni. Ngaku-ngaku ndak diakoni niku ra tiwas dadekne wirang. Makane kanthi salat kula jenengan sedaya berusaha muga-muga bener-bener diakoni dadi umate Kanjeng Nabi lan dados makhluke hambane Gusti Allah. Kanjeng Nabi saderenge diakoni sah hambane Allah ngelampahi Isra Mi'raj, Kanjeng Nabi melalui perjuangan dan ujian yang beratnya luar biasa. Maksudnya wong urip nek pengen gayuh ridaning Allah itu harus melalui proses, kadang melalui senang, susah, duka, luka. Niku cobane wong urip. Wasta'inu bis sabri was salat. Kuncine sabar lan uga salat. Ora ana menungso sing ora diuji kali Gusti Allah. Tapi pangapunten dadi menungso niku aja sok padha kemrungsung nggih napa mboten. Ujane wong niku dhewe-dhewe. Dewa sempat pelateraken dan sering saya sampaikan ujian manusia itu masing-masing. Urip namung sawang sinawang, enggak usah membandingkan nasib kita dengan nasibnya orang lain. Kadang-kadang jenenge wong niku wis diparingi ujian, ya Allah kula nikah dangu Gusti kok dereng diparingi keturunan, ya Allah tanggoku kae lho ketok anu kok tapi kok anak kok brudul to, ya Allah aku ki ndonga bolak-balik pengen sugih tapi kok ora keturutan to, ya Allah. Allah mungkin hanya sekedar menunda, tapi yakin Allah lebih tahu apa yang dibutuhkan oleh hambanya. Sing penting ojo sok padha ngeroyok nek urung wayahe. Nggih napa mboten? Niki enten contoh. Dokter Arab Saudi baru memberikan pernyataan lebih dari 30 tahun anggone praktek jadi dokter anak. Suatu ketika beliau menemui seorang pasien anak kecil, kulitnya kaya dene rupane kaya watu tapi bentukane kulit niku jenengan ngertos lemah, teles terus garing dadi meletek-meletek. Ngertos nggih? Paham nggih? Gambaran wonten nggih? Dokter ini sempat bertanya-tanya. Ini bisa terjadi 1:1 juta anak. Tapi kok ini terjadi kenapa? Sempat bertanya-tanya tapi dokter niki ndak wani takok, tapi akhirnya ibunya sendiri yang bercerita. Ceritane ibu ini napa? Ceritane kados mekaten. Ini kita jadikan ikhtibar, bahan pelajaran. Dok, saya menikah lebih dari 15 tahun belum punya keturunan. Saya ini berbagai macam obat, orang katakan apapun bagaimana caranya saya ikuti. Ke dokter manapun saya tempuh, mau jauh mau mahal saya tempuh, mau pengobatan alternatif tetap saya jalankan, tapi saya semuanya hasilnya nihil, belum dikasih momongan. Akhirnya setelah saya putus asa, larinya saya hanyalah ke tempat sajadah. Sujud sebanyak-banyaknya datang Allah Subhanahu wa taala, hanya pasrah. Tapi ternyata Allah juga belum memberikan keturunan. Sampai akhirnya kula niki wis kesel, kula niki matur tengene Gusti Allah. Ya Allah, kula pun kesel ya Allah. Cacian, sindiran, hinaan dari orang-orang yang ada di sekitar saya. Dadosaken kula sesek ampek, kula mboten kuat ya Allah. Kula nyuwun keturunan datang panjenengan ya Allah, pun terserah leh maringi jenengan kaya napa wujude anak kula. Kebetulan ketika berdoa di depannya ada seonggok batu besar. Ibu niki ngomong, walaupun wujud anakku seperti batu, yang penting kau berikan aku keturunan ya Allah. Akhirnya anak yang terlahir kondisi sindrom kados kala wau. Maksudnya napa? Hati-hati dengan yang namanya lisan. Kula dhewe soalnya wis tau ngalami, pangapunten. Nuwun sewu. Terutama ibu ngomong ojo sembrono. Ketika saya mantul lahiran anak kedua, usia anak kula urung ngantek setahun, posisi pandemi kula meteng neh. Kesregepen mergo pandemi leren suwi. Tapi ndongane bukan krana njaluk meteng neh mboten. Kula niku malah nangis. Nangis niku ya Allah, anakku sik cilik kok meteng neh iki piye to ya. Anake sing ngopeni ku piye, repot kabeh bapak
ada pembantu. Waktu itu kula mboten gadah rewang. Lah kula nangis. Kalau bojo kula niku jane cilik nih, mbok tangisi iki nyang apa? Wong enek bojone lho kok nangis. Ora perkara enek bojone, sing sijine wis cilik, malah iki meteng niki kok sing ngomeni piye. Nangis demi Allah kula mboten ngapusi. Nangis iki ya apa ngono ngaten. Tapi begitu suami saya mengingatkan istighfar, banyak istighfar, semua sudah ketentuan Allah. Kalau sadar, oh iya, begitu saya sudah menerima, ya memang sudah takdir Allah. Lucu ya, nek cilik-cilik kayak oyo-oyo, aduh ngono iki api erek ngoten. Seneng ketika hati saya sudah menerima keguguran, anak saya diambil kali Gusti Allah. Seketika itu makanya kalau menyadari lidah seorang ibu niku ternyata malati. Dari lisan kula gak nampa anak niku mergo meteng mergo jare kesundulan niku ndek wau. Saya lupa segala sesuatu adalah takdirnya Gusti Allah. Anak kula dipendhet kali Gusti Allah. Dadi kula nesoni awak kula dhewe, anakku nesu karo aku. Ibuku gak nampani aku, lebih baik saya kembali kepada Gusti Allah. Ini lidah seorang ibu. Mula ngomong sak ngomong kudu hati-hati nek duweni karep nyuwuna sing paling apik datengane Allah Subhanahu wa taala di waktu yang tepat mungguing Allah Subhanahu wa taala. Yakin apapun yang kita minta nek urung dituruti bukan karena Allah benci tapi menguji dan ingin memberikan yang terbaik kagem kula lan panjenengan sedaya. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya urip datengane alam donya 2025 diparingi kesaenan dening Allah Subhanahu wa taala, paringi bejo mulya selamat donya ngantos dumugi ning swarga. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Jasa brana wong urip ning alam donya. Penutupan ngapunten niki mengke sing doa sinten? Oh, langsung. Oh, borongan iki. Maksudnya langsung kula sing donga. Jare abot cobane ning senadyan to kepriye aja lali ngibadahe insyaallah. Hanu ruto berambang saksen limo sregep sembahyang mlebu swarga. Allahumma amin. Berambang saksen papat rasa sembahyang ya dilaknat manik-man aja sambat piye-piye, aja sambat piye-piye yen keton salah dhewe. Wong urip pancen dicoba kudune eling waspada. Aja padha salah tampa kula sakdermi ngelingno. Oi. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo niki masjidnya digawe jamaah nggih. Sing jamaah aja sing sepuh-sepuh tok, yang muda-muda ayo sing sregep anggone jamaah menyemarakkan masjid mushola. Kiamat ra teko-teko niku mergane masjid ana sing nyemarakne. Senajan to sing sepuh oleh ngadani sing semangat jamaah. Allahu akbar. Allahu akbar. Niku nyelametne kiamat ra teko-teko. Lah nek saiki mung sing nom-nome gak gelem nerusne perjuangane sing sepuh, gak gelem makmurke masjid, aras-arasen nang masjid, ra gelem makmurke masjid, ra gelem jamaah nang masjid, mung sibuk jamaah dolanan HP, bahaya. Sing sepuh wis seda, sing nom-nom ra ono sing sapa masjid, akhire masjide kotong gak enek sing ngiseni kiamat, Bro. Mulai insyaallah mugi-mugi puh sawit karangan badekan masjid musholat teng pundi mawon masyarakate sregep anggone salat berjamaah. Amin Allahumma
amin Allahumma amin dadosaken kesaenan sedaya dadosaken barokah ayem tentrem baldatun thayyibatun warabun ghafur langgeng sakinah mawaddah warahmah keturunanipun selawase sholilan sholihah sregep anggone ibadah istiqomah sak wayah-wayah sedo husnul khotimah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi yang mulya qiyamah kempal dados ahli ning jannah amin Allahumma amin ya rabbal